Assalamualaikum Kang Gareng. Gong. Waalaikumsalam Petruk. Ya, waalaikumsalam, Truk. Wah, alhamdulillah iki ketemu. Ayo pas iki nuju. Wo iya ya Ayo iki sinau bareng apa meneh, Kang? Iki ngrumpaka bab pahlawan, Gong. Pahlawan. Iya. Pahlawan iki nek sak ngertiku ki saka tembung pahala ditambahi akhiran wan. Pahlawan tegese orang yang diindikasikan karena jasa-jasanya berhak untuk mendapatkan pahala dari Tuhan. Ngono ya, Truk. Tegese didongake, mula nek ana kiai disebut pahlawan kae iki padha karo awake dhewe ndongake supaya panjenengane diparingi pahala dening Gusti sing akarya jagat. Ngono ya, Truk. Ayo coba, Truk. Ikhlasku sebut engkau pahlawan, insan yang berpahala. Doaku panjatkan pada Tuhan, kabulkan pahala untukmu. Tak terhitung insan berpahala karena dharma bakti untuk bangsa dan alam. Kan ku teladani jasa baktimu, kan ku teladani jasa baktimu. Lah kok lagune mung cendak tok. Ya cendak tok iki mau apresiasi ya kanggo para pahlawan-pahlawan bangsa. Uga pahlawan-pahlawan lingkungan hidup lho, pahlawan kesehatan ya, Truk. Ya pahlawan di bidang teknologi, pahlawan di bidang hukum, pertahanan, keamanan, kayak termasuk para pahlawan-pahlawan iki ya akeh. Wong jenenge orang yang berpahala iki ya sapa wae sing duwe pahala iki ya. Ayo apa bedane iki nek disebut karo negara iki tegese iki sing labuh jasane gedhe tumraping negara lah iki kok. Pemimpin-pemimpin sebab nek kabeh arep disebut ngono kuwi lak ya pirang-pirang diwakili karo para pemimpin-pemimpin. Mula ana pahlawan Diponegoro. Kae panjenengane iki ya prajurit anak buah sing do melu berjuang jaman semono ya pahlawan kabeh. Ngono ya. Kang Gareng ya pahlawan. Aku le iya. Ya saraketang sithik iki menungso kabeh lak ya duwe pahala raketang sak propirane. Ya mulai disebut pahlawan iki tegese iki gambarane iki pahalane gedhe ngono lho, Bang. Dijumbuke karo jasa-jasane tumraping negara kuwi mau. Ana pahlawan lingkungan hidup, wah kae. Terus ana sing diparingi jasa kae nganggo Kalpataru kuwi nek sing kanggo lingkungan hidup merga jasane gedhe tumrap nguri-uri melestarikan alam. Kanggo inisiatif sendiri ora ana sing ngongkon. Paribasane iki dia melampaui tugas kewajibane. Paribasane umpamane ora iki ya ora apa-apa, ning ewadene dilakoni lah ngono ki lho, Kong. Oh iya ya, tegese melebihi apa sing dadi tanggung jawabe ngono lho. Oh ngono, dadi melampaui tugas kewajibannya nek ngono kae. Wah iya ya, nek kanggone aparat negara ya kuwi diparingi jasa-jasa kae bintang-bintang ngono kae kok. Oh iya ya, Nek biasane nek disebut pahlawan nek wis seda ya, Truk. Nek wis dipundhut ana ngarsane Gusti Allah lagi disebut pahala.
Ala yang pancen mangko jane iki nek isih sugeng barang ya lak ya diparingi pahala ya. Iya ya ndongake kok, Gong. Iya didongake. Kae pamane awake dhewe nyebut pahlawan kae ya mergo didongake. Oh ya mendoakan. Ngono. Ikhlas ku sebut engko pahlawan tegese awake dhewe iki ya ikhlas. Ngono ya terus apresiasi karo panjenengane pahlawan bangsa lan pahlawan-pahlawan liya-liyane kuwi mau. Oh ngono. Mula tansah didongake, dipanjatke pada ana ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa, Tuhan yang Maha Esa kene. Nek upacara-upacara lak mesti ana doa ya, Gong. Iya. Untuk para pahlawan ngono ki mesti eneng. Ngono, supaya dikabulke dongane dhewe iki mau. Oh iya, akeh banget ya, Gong, sing entuk pahala kuwi pirang-pirang. Mula nek iso iki ya entuk bagian seorang yang punya pahala gede. Iya ya, wah arep entuk pahala. Syarate pengen dadi entuk pahala iki syarate waton ya kuwi mau ikhlas. Karo tanpa pamrih kuwi mau terus karo gelem kelangan. Kuwi jenenge entuk pahala iki rumuse selama ora gelem kelangan ya ora bakal entuk pahala. Oh ngono ya, Truk. Iya kelangan apa? Ha werna-werna. Umpamane Truk lho iki kelangan bondo donya. Mula kelek dienggo zakat, infak, sedekah kelek kelangan kae. Oh iya ya, Truk. Iya semakin gede kehilangane potensi mendapat pahalane ya semakin gede. Oh iya ya, Truk. Iya. Wah, iya ya lho, ana apa Gong sing apa sedekahke iki kelangan tenaga. Umpamane kowe tetulung ning tanpa upah. Oh iya ya, Truk. Iya, tanpa upah kuwi jenenge sedekah. Yo. Ayo gelem apa ora? Rata-rata iki ya gelem ning ya ora mungkin sak teruse. Iya ya, Lah kuwi lho abote ning kono kuwi mau. Oh iya ya, ana meneh sing kae nganggo ilmu. Sedekah ilmu. Tanpa dibayar kae umpamane iki kae kowe mulang karo para-para sing ya terus sing putus sekolah kae sing ora iso sekolah terus mbok ulang gratis. Malah keparae ora mung kelangan wektu tok, uga kelangan bondo donya. Kayak ana lho Gong sing nganti nukokke buku-bukune barang, nukokke seragame. Lha kuwi kaya panjenengane tokoh-tokoh organisasi iki ya ngono kok. Contone iki pemimpin ya terus panjenengane ya iya. Panjenengane iki ya ngono, nalika semana iki ya mulang karo para anak bangsa jaman semono sing ora iso sekolah. Ora iso sekolah ya terus gak iso sekolah. Akhire terus diulang. Karo panjenengane iki kelangan bondo donya, kelangan wektu, akhire disekolahi lho. Ayo jaman penjajahan biyen kok, Truk. Zaman penjajahan biyen tak ora entuk do sekolah. Ngono ya, Truk. Kuwi termasuk lha kuwi sing jenenge apa, Gong? Ayo sedekah ngono iki. Sing entuk pahala iki ya nek gelem kelangan kuwi mau. Oh iya, entuk kebaikan ya, Truk. Akhire entuk kebaikane. Mula nalika golek kebaikan kok ora kelangan iki ora bakal entuk. Oh ngono ya. Monggo ana ngarsane Gusti Allah iki lak didhawuhi golek kebaikan lak sebanyak-banyaknya ya, Gong. Didhawuhi sauki-ukiye mencari kebaikan kuwi mau. Wah iya ya, mula golek kebaikan sing ana ngarsane Gusti Allah iki apa? Jebule iki ya werna-werna, ana sing enteng, ana sing sedengan, ana sing abot. Bahayane ya jenenge wong golek swarga iki jebule arep entenge kadang malah ora iso nglakoni. Apa iya? Iya. Enteng lho.
Ning wong jenenge Gusti Allah iki paring dawuh kae jalan menuju surga iki sangat mendaki dan sulit. Oh iya ya, awake dhewe maca Quran biyen sak wen-wen ora tau maca Quran lho kuwi lek nuduhke nek sulit to, Gong. Mongko membaca Quran iki kebaikane gedhe. Oh iya, satu huruf satu kebaikan dikalikan 10 lho, 10 kebaikan lho. Kuwi satu huruf lho. Oh iya ya. Kuwi coba kuwi gek sak huruf, mongko nek maca iki perang huruf. Oh, kebaikane dicemplungke ana nggon timbangan kebaikan apa ora nambahi bobote gedhe. Wah iya ya, gedhe banget. Ning semono ya ora tau iso nglakoni. Iya. Areng golek kebaikan dikeki sing penak ya ora iso. Awake dhewe iki ya, Gong. Bareng dikeki sing angel ya padha. Pancen awake dhewe iki ngewuhke kok. Mula iki apresiasi karo para disebut pahlawan kae. Ngono ya, terus sing berjuang tanpa pamrih dharma baktekake wektune. Praping bangsa karo alam ya, Gong. Iya, alam iki termasuk tanah air kuwi alam. Ngono, kuwi diteladani, Gong. Sak iso-iso ki mun teladani para kuwi mau. Wah iya perjuangan. Ya apa iso ya, Truk. Lah ya minimal lah ya pengen tiru ngono. Oh iya, jebule ya kudu ngerti ilmune, Gong. Ngono ya, Truk. Iki mau Kang Gareng. Wah ya ra ketang ketemu sedelok. Sithik-sithik ngobrol ya to, ning ana manfaate ya, Truk. Ya iki sing jenenge golek ilmu ki ya ngono kuwi mau. Ngono ya Kang Gareng, Gong. Sesuk sambung meneh. Ya, Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.